Sifat iri niku wonten pinten-pinten tingkatan. Iri sing paling enteng niku nalikane ana wong oleh nikmat awake kepingin. Wong liya oleh nikmat awake kepingin, tapi kepingine rada ning ngresulane. Tidak merasa nyaman nalikane nalikane ana wong liya oleh nikmat. Tingkatan sing rada berat sing tengah-tengahan nomor loro. Tingkatan sing nek eneng wong liya oleh nikmat awake kudu oleh nikmat sing padha, mbuh apa sing dilakoni. Sing nomor telu, nek aku ora oleh nikmat wong kae nikmate ya kudu ilang. Wah iki wis parah iki wis. Kira-kira sampean sing nomor telu ki sing ndi kira-kira? Nomor 1, 2 apa 3 kira-kira? Muga-muga ora ono, Allahumma amin. Nalikane wong liya oleh nikmat awake melu seneng. Nalikane tanggane oleh susah awake melok susah. Niku wong mukmin. Al mukminu lil mukmini kal bunyan. Wong mukmin siji karo liyane iku kaya bangunan sing padha saling nyangga. Mukmin liyane seneng awake ya melu seneng. Wong liya susah awake ya melu susah. Mulane Imam sinten nika mboten Sufyan Ats-Tsauri nika nate gadah toko teng Baghdad. Teng pasar Baghdad, toko teng pasar Baghdad niku sami kobongan. Dipun kabari, Syekh tokone pasar Baghdad kobongan, pasar Baghdad kobongan, piyambake ndonga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus piyambake niku dikabari enten toko loro sing boten kobongan, Syekh. Lah toko loro iku tokone sapa kok selamat dhewe tokone jenengan? Alhamdulillah. Muni alhamdulillah wayah wong liya susah niku diistighfari 30 tahun. Jenengan nggih ngoten nggih. Kira-kira umpama sampean nandur sawah 10 hektar terus nggone wong liya dipangan wereng kabeh terus nggone sampean 10 hektar selamat dhewe sampean munine piye? Alhamdulillah. Wali. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten. Wong sing duwe rasa iri niku ora iso ayem, ora iso kepenak uripe lara sebab 5 perkara. Siji, hasile pemaido ning gone wong sing hasud. Wong iri niku seneng ngelek-ngelek wong liya. Sampeyan ngertos ana wong elek-elek wong liya, iku tandane wong iri. Lah wong kok seneng elek-elek wong liya niku sing elek ora wong liya sing dielek-elek, sing elek dhewe. Wong duwe iri niku didele ana kaya apa niku tetep dipaido wong, tetep rendahan. Bismillahirrahmanirrahim. Wong ibarate teko niku ngetokno apa sing ning jero isine. Jero isine madu sing ditokno ya madu. Jero isine racun metu ya dadi racun. Wong iri niku bakal susah. Semakin dia cari muka, semakin dhek ngelek-ngelek wong liya, dhek semakin elek. Mulane dhek golek kehormatan teng pundi-pundi wong iri mboten angsal kehormatan. Teng pundi-pundi uripe mung dipaido wong. Mulane tambah susah, tambah susah, tambah susah. Mulane aja geleman duwe sifat iri. Sing nomor loro susah sak lawase. Perkara napa? Kok atene susah? Dhek ku nganggep wong liya ngeleki dhek. Padahal wong liya ora rumangsa nek ngeleki dhek. Bakul tempe bosok rasane digawe wong. Padahal ya perkara kedele impor elek. Sing didarani wong liya. Susah wong iri niku susah. Wong iri niku soalé napa? Kon omong apik mboten saged. Tanggane eleh nikmat ya dielek-elek. Lek
Tanggane sampean kabare kok tuku mobil anyar, halah kreditan. Kreditan titeni patang tas dijabelmu. Patang wulan kas gak dijabel. Omong apik niku mboten saged. Siji DE dipaido sak dalan-dalan, nomor loro uripe susah. Sing nomor telu rada mbahayani wa ghuliqa babut taufiqi alaihi. Sing nomor telu pintu taufik pitulungane Allah tertutup untuknya. Mulane wong eneng ganjaran sing gedhe napa idkhalus surur ngayemno wong niku ganjaran gedhe. Lah nek wong irit niku nyusah-nyusahno wong. Wong liya oleh nikmat kok dhek melok susah lho, gak ning hubungane. Tanggane tuku kulkas atine krasa clekit, tanggane mandhase omah anake dicethoti. Tanggane tuku mobil bojone disentaki. Lah urip kok model ngono gak ya angel ngoten niku. Ya Allah, ya Allah. Enten sing gadah bojo model ngoten niku. Dididik jaken ngaji. Iki rabuk didik lara sampean. Lara tenang. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Wa musibatun daimatun la ajra fiha. Sing nomor 4 wong sing iri dikei musibah ora wis-wis, sing musibahe ora diganjar. Iki medeni. Bapak Ibu pangapunten, ana wong apik atine ikhlas oleh rizki fadl saka nggone Allah tenan-tenan diireni arep dirusak diireni dhek iku ngelek-ngelek iku ibarate dhek ngetokno racun ora kenek wong sing disemprot racune tapi racune balik ning awake dhewe. Makane wong seneng gawe elek ning gone liyan niku bakal kena musibah sing ora ana wise terus ora ana ganjaran. Jenengan kok kena musibah terus hati-hati. Iku jangan-jangan atine sampean sing bosok. Ngundang istighfar, ya Allah kula pun bosok njaba jero ya Allah. Ati elek, keadaan elek, didandani atine. Lawane hasud niku ridho. Lawane iri niku ridho. Ridho umpama wong liya dikeki nikmat awake melok alhamdulillah. Yu kabari tanggane kok tuku kulkas alhamdulillah wayah Ramadan kok tuku kulkas jajal koko sore aku rak yo diteri es. Alhamdulillah. Tanggane kok tuku mobil yu alhamdulillah kis del ongkas suro del ongkas yo ning Tuban aku rak yo ketut ngono. Diayem-ayem. Aja sampai tangga kok oleh nikmat awake susah niku iri. Wal ghadabu asyadidu alaihi minallah. Terus sing nomor 5 tiang iri niku angsal bendune Allah. Bendu sing banget. Piye carane mendeteksi awake iki termasuk tiang ingkang hasud napa mboten? Tanda-tandane ketoke ana 4. Siji, selalu mencari kesalahan orang lain, selalu mencari kesalahan orang lain. Kok sampeyan ning atine pikirane kepingin golek salah-salahe wong liya terus iri kuwi. Sing nomor 2, seneng ngomong ngelek-ngelek eleke wong. Sing dibicarakan niku eleke wong terus. Oh, iku tandane wong iri. Terus nomor 3, atine susah ora wis-wis, tangi turu wis susah, tangi melek wis susah, petuk wong cerita susah, iri kuwi. Sing nomor 4 duwe musibah sing ora eneng lerene. Ki kok do muweneng angen-angen apa sampean terae? Mikir aku ki wong sing iri apa ora, wis goleki awake dhewe. Ngaji ngeten iki ora kena biji liyan. Wong ngaji kok bab iri rak wong kae. Rak wong kae. Lah wong ngaji kok tambah ngekeki wong kae terus iku berarti ora hasil ngajine. Ngaji niku kanggo ngrayangi awake dhewe. Kala dawuh sapa Ali Al-Mawardi, Ali Al-Mawardi. Wa haqiqatul hasadi utawi hakikate iri iku syiddatul hazni utawa syiddatul husni bangete susah.
alal khairati ngatasé pira-pira kaapian allati takunu kang ana apa khairat iku linnasi maring menungso al afadili pira-pira kang luwih utama. Menurut Syekh Ali Al-Mawardi, hakikatul hasad iku syiddatul huzni alal khairat allati takunu linnasi al afadil. Hakikate iri niku bangete susah nalikane ana wong oleh kaapian, apa maneh wong sing oleh kaapian sak dhuwure. Nek eneng wong oleh kaapian diyek kok susah. Diyek kok susah. Lah hati-hati. Kuwi wis kena penyakit napa? Iri. Wis intine pripun nek eneng wong ayem, wong liya ayem, awake melok ayem. Wong liya bahagia, awake melok bahagia. Wong tanggane lagi lamaran ape oleh mantu, nek jerum ra karu-karuan. Kabare kok tanggane sampean bar lamaran yo halah ora bejo. Aku wis roh kok bisane kuwi, halah sak desa melarat dhewe kuwi bisane kuwi. Lah yo lha opo kak dan muni ngono. Oh kurang gawe kok nyusahno awake dhewe. Ya alhamdulillah, muga-muga mantune iki bakal mantune kabar-kabare ya bocah kok pondok saleh kok yu ngono kudune. Ora kok tambah melarat. Piye? Iya ngoni apa? Iya. Wis sok ben mbah dingoni apa. Wong aku nyawang awake tok wis ra mentolo to yo. Mosok awake sak huruf alif cilik ngono ki kon mergawe apa ngono ki lha ya. Nek adan muni ngono barang ki lha apa. Wis hilangkan sifat iri. Tapi nek pingin pripun Pak Yai? Tanggane gawe omah apik kok pingin. Tanggane tuku mobil kok pingin. Apa neh sing sampean pingin apa neh? Tanggane apa neh sing pingin? Tanggane iso mangkat kaji pingin. Iso gawe toko gede pingin. Nek atine namung kepingin tapi ora ana susah, ora ana gelo niku angsal. Sapa sing ora iso kepingin? Lah kepingin niku diarani munafasah. Wal munafas amal munafasah anapun utai munafasah iku fahiya utai munafasah iku talabu tasyabuhi luru nyerupani bil afadili kelawan pira-pira kang utama min ghairi idkhari dararin saking tanpa nglebokaken melarat alaihim ing atase afadil. Dene munafasah kepingin barang sing diraih wong-wong sing utama. Gleni yo wong kaya Bilal ae nang iso haji plus ngono ki aku ya pingin tok tanpa nglakoni ati gelo nglakoni barang sing mlaratno wong liya niku angsal. Tanggane tuku mobil dilus-lus Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad tak selawati dhisik muga-muga nular angsal niku sekedar munafasah niku namung kepingin niku mboten iri. Wong kula nek teng KDS ngoten niku ana bakul mobil apik-apik niku tak selawati kok. Tak demek dawat-dawat karo mlaku disolawati. Gak ketara. Kula niku angsal ijazah. Saking Habib Muhammad niku nek kepingin apa-apa solawati. Salawatin Nabiyul Huda la tansani min syafaati ya Rasulullah. Ana mobil apik Nabiyul Huda la tansani min syafaati ya Rasulullah. Dilungkas ngono yo ketekan. Pingin tuku sawah, pingin tuku omah, ya wis selawati Nabiyul Huda la tansani min syafaati ya Rasulullah. Biyen kula angsal ijazah niku akeh. Nek pingin iso tuku lemahe kon ngumeti dhisik ping 40. Ra ya kesel to kula. Kon wiritan dhisik pingin tuku walah lah bareng oleh ijazah Habib ni penak kula niku walah. Nabiyul Huda la tansani min syafaati ya Rasulullah didemek muga-muga nular. Ngoten niku angsal niku namung munafasah niku mboten iri. Soale awake ora duwe ati sing gelo, awake ora duwe ati sing mangkel, awake namung kepingin menjadi inspirasi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kowe yo tau nyolawati mobilku to ora? Ora tau mbok selawati, mbok iri wae. Dhuwit kondi kuwi dhuwit kondi ngono. Selawati. Ora sah ireni tapi selawati. Wa qad ruyalan teman-teman den riwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa anna hustune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al mukminu ta wong mukmin iku yaghbitu kepingin sapa mukmin wal munafiqu ta munafik iku yahsudu iri sapa munafik. Dawuhipun Kanjeng Nabi al mukminu yaghbitu wal munafiqu yahsudu. Nek wong mukmin niku namung sekedar kepingin, tapi nek wong munafik duwe rasa iri. Sejarah wis membuktikan iblis asale dadi penduduk swarga, metu saka swarga ya gara-gara penyakit iri. Qabil karo Habil anane mateni dulur ya mung gara-gara iri bojone dhewe luwih elek tinimbang bojone dulure. Iri. Dulur-dulure Nabi Yusuf niku duwe kedudukan sing tenghormat ning Bani Israel. Dadi ino sampai ngalami paceklik sampai jaluk-jaluk ning Mesir ya mung gara-gara duwe penyakit iri. Dadi penyakit iri niku nyengsarakno. Mulane ayo dilangi, aja sampai duwe penyakit iri. Duwe penyakit ridho karo pawewehe Gusti Allah. Jenenge dulur ya ana sing sugih, ya ana sing sedengan, ya ana sing melarat. Sing sugih ya ridho, sing melarat ya ridho, sing sedengan ya ridho. Aja kok sing melarat mung darani sing sugih dikeki wong tuane luwih akeh ae. Ya kuwi sing nyebabno kowe melarat, atimu sing iri kuwi. Mulane ana cerita. Wonten pedagang duwe anak loro, lanang karo. Pedagang niki sugih ora karu-karuan. Terus bareng bapak ibuke kapundhut warisane didum padha sugehe anak loro. Cuma sing siji ahli tabarruk, ahli ibadah, ahli sedekah, dermawan, atine ridho karo wong sumeh karo tangga kiwa tengen apik sehingga tambah barokah, tambah barokah, tambah barokah, tambah kathah, tambah kathah, tambah kathah. Sing siji iki senengane mabuk, duwe sifat iri elek, mau ngincengi bandane dulure wae. Seneng judi, seneng mabuk, seneng medok. Sehingga bandane niki tambah entek, tambah entek, tambah entek. Sak dalan-dalan mung nyeritake aku ki disiak-siakne karo bapak, padahal bagiane ya wis padha. Adikku kae lho, iso kaya ngono kae, iku gara-gara apa? Bandane bapak kabeh kae. Sampai bandane entek ketemu karo wong. Ana wong duwe mantra pendengki sing ora iso slamet saka mantra pendengki iki. Sampeyan suwukno kakake, apa adike, kok ora ya ora slamet, kok warisane kenek kowe. Dari asale mung nginceng-nginceng tok. Kok adikku tambah sugih iku piye? Atine tambah gelo, tambah mangkel bareng dhek melarat kepingin piye carane warisane kena dhek kabeh. Wah, akhirnya terus nyewa dukun pemantra sing pendengki. Mbah dukun, dulur kula niku, adik kula niku sugih. Lah terus nggih namung gadah ponakan dereng gadah putra. Iso enggak umpama jenengan nganggo mantra adik kula niku iso mati. Loh. Lah sesuai order nek kowe ngajak mati ngateni adikmu ya ora apa-apa, sing penting wae bayarane tak lakonane. Wis dudono aku adikmu sesuk liwat ngendi? Anu Mbah Dukun, adik kula niku mbenjing liwat nggawa untan iku cara barang dagangan jumlahe sakmene kok jam sakmene teko nggon kene ya wis ayo dicegat ning kono kok tak mantra-mantrane jere dukune ngene. Buh, atimu kok elek nemen. Aku rung tau roh wong elek kaya kowe atine. Mosok kok sampai bandane sing digawa dagangane pira kok roh liwat ngendi jam pira kok roh. Ya wis. Akhirnya di mantra-mantrani karo dukun iki
Terus dukun iki muni, sing kepingin mbok larani dhisik dhewe apa? Matane Mbah Dukun. Iki cara Jawa jenenge ilmu apa niki jenenge? Ilmu santet. Dhek gawe mantra-mantra mata-mata pendengki niku dimantrak-mantrake picarane matane wuta, tangane jimpe, sikile jimpe, ususe jimpe misale. Bareng diwacakno mantra-mantra niki, masane sing tukang mabuk, sing pengen iri niki kejet-kejet ning pinggire, mati karepe dhewe. Mulane wong kok iri kepingin nyalai wong sing diireni niku racune balik ning awake dhewe. Ora sah takok amalane sing disantet rapopo kuwi ora sah amalan. Atimu slamet, duwe qalbun salim, ati sing slamet dijaga karo pangeran. Allahumma amin. Wis tugas kita aja sampai duwe iri. Wong mukmin niku namung kepingin, nek wong munafik duwe sifat iri. Kepingin tok eneng omah apik, omah kok apike ngene, pingin aku wis lungguh ning kono. Ndang namu anggepen omahmu dhewe ning ati. Omahku kok apike ngene yo. Aja kandha sing duwe tapi. Terus disolawati sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad nabiyul huda la tansani min syafaati ya Rasulullah. Dilukune ketekan. Wong mung pingin terus disolawati. Bismillahirrahmanirrahim. Ki kok ndang mbok jajal apa-apa mbok selawati iki kok. Sawahe wong mbok selawati, omahe wong mbok selawati, kabeh mbok selawati. Wala muru'atalan ora ana harga diri ku maujud lil kadzubi maring pira-pira wong kang akeh goroe. Fal muru'atu mongko utawi kang aran muru'ah iku mura'atul ahwali ngreksa pira-pira tingkah allati takunu kang ana apa ahwal iku ala afdhaliha ing atase luwih utama-utamane ahwal. Hatta layat haro sehingga ora pertelo minha saking ahwal apa qabihun barang kang ala angkos din saking nejo. Walayat awajahulan ora madepaken ilaiha maring ahwal apa zamun pemaidu bistihqaqin kelawan ngekaki. Wong sing akeh goroe niku ora duwe harga diri, ora duwe kemuliaan. Para pembohong, para pendusta ditutupi kaya apa kebohongane, wong pembohong niku ora duwe harga diri. Harga dirinya tercapik-capik. Wong sing jujur, mulane dawuhipun Kanjeng Nabi kali Sayyidina Ali. He Ali jujuro, najan ning alam dunya kowe remek tapi sing ning akhirat kowe mulya. Najan kowe saiki remek ajur-ajura nek kowe jujur mulya bakal pungkasane mulya. Tapi kowe nek bohong, nek kowe bodoni ketok saiki penak, tapi pungkasane tetep lara. Mulane paling penak niku urip jujur. Bismillahirrahmanirrahim. Wong jujur niku madhep niku dak. Wong jujur niku madhep niku napa? Dak. Wong ora jujur, ora duwe harga diri, madhep niku mboten napa? Dak. Zaman biyen tuku kendaraan ora cash ngoten niku ora patek dak cara numpak. Saiki yo biasa modele. Montore anyar lek ngredit iki ngono tambahan cash lak modele diakono napa? Ngredit. Perkara wedi nek konangan sugih. Wong nek konangan sugih zaman saiki lara, diutangi wong. Mulane saiki sak dalan-dalan akeh wong bodoni. Duwite akeh ning perapatan kondo, susah ya butuhan apa-apa angelmu. Perkara nek konangan duwe kok di-WA kancane. Nek mbok anggap aku kanca utangi 100.000 ngono to, tambah ngincing iki. Nek aku mbok anggap kanca utangi 100.000. Ya Allah, ya Allah. Mulane terus akeh wong bodoni. Jujur. Dadi petani sing jujur, dadi pedagang sing jujur, dadi pejabat sing jujur, dadi kiai sing jujur. Waru yalan den riwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku amala sesrawungan sapa man annasa ing menungso falam yadlim mongko ora zalimi sapa man hum ing nas.
Wa haddatsa lan nyeritani sapa manhum ing nas falam yakdzib mongko ora nggoroi sapa manhum ing nas. Wa wa'adalan janji sapa manhum ing nas falam yukhlif mongko ora nulayani sapa manhum ing nas. Fahuwa mongko utawi man iku miman setengah saking ngom. Kamulat kang sempurna apa muruatuhu kehormatane man. Wa hadzaharatan pertelo apa adalatuhu keadilane man. Wa wajabat lan wajib apa ukhwatuhu sedulurane man. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, sapa wong sesrawungan karo wong liya dheke mboten zalimi, sesrawungan kanthi ingkang sesrawungan ingkang sae, cerita karo wong mboten goroh, janji mboten nulayani. Enten tiyang kok ngoten niku, oh wong iku termasuk wong sing sempurna kemuliaannya, sempurna kehormatannya, tampak sekali keadilannya dan wajib kita untuk bersaudara dengannya. Niki berarti wong sing sapa? Jujur, nek ngomong ora mbuduni, nek janji ora nulayani, nek sesrawungan ora zalimi wong liya. Orang seperti ini kehormatannya akan sempurna, kemuliaannya akan sempurna. Pancen lara-larane wong niku nek dibuduni, lara-larane wong niku nek digorohi. Goroh niku memicu kegorowan yang lain. Dusta itu akan menarik kedustaan-kedustaan yang lain. Mulane dusta niku bohong niku dosane mboten saged setunggal, mesti tambah. Ana bocah sekolah terae keturon, terlambat teko sekolahan 7:30 ditakoki gurune, "Lho Nak, kok terlambat?" "Ya Bu Guru." "Lah kenapa?" "Ban saya tadi bocor." Padahal keturun. "Loh, bocor Nak di mana?" "Itu loh di sebelah jembatan irigasi ngono." "Wis mbuduni piro?" "Pindho." "Lah, sekarang sudah ditambal Nak." "Sudah." "Piro berarti?" "3." "Lah bayarnya berapa Nak?" Pokok wong nek dusta niku terus dusta. Masya Allah. Pejabat niku sekali mbuduni terus. Sekali mbuduni terus. Umpama gak mbuduni ora iso. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Wis, dadi wong sing apa? Jujur. Wala khilatalan ora ana reka daya iku maujud lil bakhili kedue wong kang medhit. Wa haddus sakhai utawi batese wong kang luman iku badluma nyerahaken barang yuhtaju kang den butuhaken apa ilaihi pa intal hajati ing dalem nalikane hajat. Wa ayu sirane yen nekaaken sapa manhu ing ma ila mustahiqi maring mustahiqi man bi kudrati taqati kelawan sak kira-kirane kekuatane sing diarani luman. Dadi wong medhit kuwi gawe reka daya piye tetep konangan medhite. Ana wong medhit siaran, "Aku wong sing luman, aku wong sing luman, aku wong sing luman." Wong-wong padha guyu, medhit. Dadi medhit niku direka-reka piye tetep konangan medhit. Wong medhit niku karo Gusti Allah tandane wong medhit niku 4. Alamatul bakhil, tandane medhit iku ana 4. Sampeyan nek duwe perkara 4 iki berarti sampean wong sing medhit. Siji alamate wong sing medhit, tangi turu wis susah. Tangi turu kuwi lho wis susah. Tangi turu ora iso mesem, tangi turu ora iso ajer, petuk bojo nyaprut, petuk anak nyaprut, petuk sapa nyaprut. Tangi turu kok wis susah. Medhit sampean. Soale dawuhipun Gusti Allah, "Wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun." Sapa wong sing iso njaga awake saka sifat medhit, maka wong iku wong-wong sing bahagia. Suwalike wong nek sing medhit atine susah. Tangi turu wis duwe rasa susah.
Nomor loro, gak rukun karo dulur, gak iso ngenggeni dulur, gak iso ngenggoni wong liya. Niku wong medhit. Wong medhit niku digathukno dulur gak cocok. Digathukno wong tuwa gak cocok, digathukno maratuwa gak cocok, digathukno minsanan gak cocok. Sapa ae petuk wong medhit ku gak cocok. Kok ana wong ndang cerita aku karo sapa-sapa gak cocok. Medhit wong kuwi jelas medhit pisan. Wong luman niku karo sapa-sapa cocok. Wong luman petuk maratuwa cocok, petuk wong tuwa cocok, petuk dulur cocok. Wong luman karo sapa-sapa cocok. Wong luman dulurmu luman teko ning nggonmu perasaanmu iki mbah apa sing digawara niki cocok iki ngono. Wong medhit dulurmu medhit teko lho ana apa neh iki butuh apa neh ngono. Iki kok guyu sampean nggih kena kok sampean luman ta medhit siji atine susah, nomor loro digathukna sapa-sapa ora cocok. Nomor telu nyusahno wong akeh. Wong medhit niku nyusahno wong akeh. Ning kumpulan ning masjid, ndang medhit. Wah, nyusahno wong tenan. Usule sapa ora bener kabeh. Dheke kepengin diterima tapi mau urun. Wah. Dadi nek eneng wong teko, wong medhit teko, lho ngono wis. Wong iki neh ape apa neh iki ngono, Pak. Ning bali desa wong medhit kuwi nyusahno, ning masjid ya nyusahno, ning musala ya nyusahno. Mulane la hilata lil bakhil. Wong medhit direkodaya kaya apa wae. Konangan nek medhit. Ditutupi kaya apa? Konangan wong medhit kok. Sing nomor 4 dikei ujian sing ora ene wise, dikei lara sing donyane entek nggo tamba, donyane wis entek larane ora mari. Wis ora sah lakae aja usah ngono kok lakae iki piye. Ngaji kok lakae ngaji iki kanggo awake dhewe kok tambah ndarani wong. Nek eneng wong ndang dikei lara donyane akeh, donya kuwi gak po sedekahno. Sing jatah sedekah entek mbah dienggo apa? Mbah sikile kesliyep. Mbah kena titanes ra mari-mari. Ono ae donyane entek penyakite urung mari. Wis hati-hati sampean. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wong medhit. Insyaallah nyusahno wong akeh. Sara wong medhit niku sara. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa asakhau dermawan iku mahdudan kang den wates. Faman mongko utawi sapa iku waqafakan dek sapa man ala hadi ing atase batase sakha. Summiya mongko den arani sapa man den arani kariman ing wong kang mulya. Wa kana lan ana sapa manil hamdi maring den puji iku mustahikan kang haki. Wa man utawi sapane wong iku kasara nyendhek sapa man anhu saking sakha, kana mongko ana sapa man iku bakhilan wong kang bakhil, wa kana lan ana iku lidzammi, wa kana lan ana apa azzammu pemaidu ana iku mustaujiban netepi. Medhit niku batasan saka syariat nek zakat 2,5%. Ana wong zakat 2,5% iku jenenge bakhil medhit. Nek kepengin diarani wong sing sakok diluwehi mbah 3% mbah apa kok ngluwehi 3%, 10%, 15% diarani karim wong sing mulya. Aja mbok pas zakat mbok pas 2,5% kuwi jenenge medhit. Apa nek ora zakat kufur, ora zakat kuwi kufur, ora medhit. Wong ora zakat kuwi kufur. Nek zakat pas kuwi jenenge medhit, nek mbok luwehi jenenge sakok, luweh akeh jenenge karim. Masya Allah. Wong medhit. Iki medhit anake setan diceritakno neh to ora iki. Sampeyan ta seiling wong medhit niku anake setan. Masya Allah. Susah wong medhit niku susah. Wong medhit niku payu rabi ya rada angel. Mulane cah nom kok terkenal medhit, payu rabine ya angel. Lah kae wis duwe omah, kae wis duwe sawah, kowe kok ora gelem moh medhit. Dadi medhit niku celo tenan. Wong medhit niku napa? Celo.
Iwak wedhus. Sik eling kowe iwak wedhus ae. Ndas wedhus ae. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ana Joko medhit. Ora payu rabi. Sing gelem niku santriwati. Sapa nyono ditarbiyah alon-alon kok iso dadi luman. Buareng dirabi tenan utuh, Pak. Sing wedok muk diciprati tok. Ape jangan asem gak oleh, eman kok kaden tuku asem barang. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Kon ramban-ramban kangkung dhewe, kon rambang dungtala dhewe, nek pengin tuku asem kon gotek ning kuburan ya. Pokok duwe ora oleh kalong. Nek eneng apa-apa ditandur-tandurno dhewe ya Allah. HP nyambel tuku teri nu cek ra oleh. Aja dhek eman dik. Ciri sing wedok ya Allah, duwe bojo medhit iki kok lara ya. Bendina muk dilawuhi teri sambel teri ngono. Ape lawuh apa enak ngono eman. Ya Allah. Boros niku elek, medhit niku sengsara. Dadi boros niku lara, medhit niku sengsara. Dadi wong kudu muqtasid, wong niku kudu sedengan. Lah akhire santriwati sing rabi karo wong medhit niki hamil nyidam. Kesempatan nyidam. Iki mesti bojoku wedi nek anake ngiler. Mas aku kok kaya nyidam ngene Mas. Nyidam apa Dik? Aku pengen mangan ndas wedhus Mas. Ya Allah, pengen ndas wedhus. Ora apa-apa Dik, tak golekno ndas wedhus Dik, gampang kok tak golekno ndas wedhus. Wis aja sampe anake ngiler. Alhamdulillah digolekno ndas wedhus. Bareng ning pasar Bungkal. Loh, wong medhit Bapak Ibu, mulane la hilata lil bakhil. Wong medhit alesa kaya apa tetep terkenal medhit. Mulane sak desa, rong desa, sak kecamatan wong medhit niku mesti terkenal. Ning pasar Bungkal terus krungu, ana wong medhit ning pasar. Wah, rame. Lho sampean Pak medhit kok ning pasar golek apa? Aku golek ndas wedhus. Lah kok kadingaren bojoku nyidam. Pak medhit emane-mane ning kene iku lho regane ndas wedhus jek 50.000. Sampai nek kepengin gelem ning kapas kuwi regane mung 35.000. Jere wong medhit kacek 15. Kacek 15 gowo ning pasar kapas. Bareng ning pasar kapas jek terkenal wong medhit iku terkenal. Weh Pak medhit sapa pasar kapas ngopo. Takoki wong enten apa Pak medhit? Golek ndas wedhus bojoku nyidam. Ah ning kene lho regane 35. Gelem ning pasar Jenagara muk 15.000. Kacek 20 cah. Ya wis aku tak ning Jenagara. Dadi wong medhit niku pritungan. Kacek sithik lho anggete ra oleh, Pak. Ya Allah, ya Allah. Bareng teko Sekowati. Udan limengan gak karu-karuan. Urung sampai teko pasar Jenagara, udan limengan. Ngiyup ning lomah lantai 3. Ngiyup. Sing duwe omah kok ana wong ngiyup iku sapa? Mbok ngenyeluk pembantune. Nggih Bapak, kok ana wong ngiyup lu jak mlebu pisan. Ngesakno kudanan. Monggo Mas sampean dikengken mlebet kalih juragan mlebu. Monggo Mas pinarak, masyaallah. Daleme pundi Pak? Mayangkawis Pak, Mayangkawis. Kok udan-udanan ya ajeng teng pundi? Bojonegoro. Lah pados napa? Kula pados ndas wedhus. Alah, Mbok, nggih. Iki mumpung ening kancane mangan, Mbok, ndang ditokno panganane tak jake mangan. Ciri wong medhit mikir, wong nek genah ki ya ngene ya. Udan-udan lesu-lesu dikai mangan. Bareng disuga, dadak ndas wedhus 3. Apa jenenge gule ndas wedhus. Wah. Iki gule iki. Padahal ning Mayangkawis ki ning bakul gule ya ora tau tuku niku. Ning garas ya ning gule sing enak ya ora tau tuku. Ngenteni disuguhi wong Sekowati. Bareng ape apa mangan ndas wedhus ki ora kolu, wong medhit ora kolu. Pak, eneng apa Mas? Kula nikahne teng Bojonegoro pados ndas wedhus. Lah kok bojo kula nyidam. Umpama kula mboten sadhar.
Terus ndas wedhus gule niki kula bungkus pripun. Wong nek medhit lara tenan ya Allah, ya Allah harga dirine iki lho. Ilang. Loh, ora usah mikir, Mas. Aku dek mengki gawe gule ndas wedhus ki 5, engko tak bungkusno 2. Sing kene iki ndang dipangan dienak-enakke. Mikir dek. Ya Allah, sampean kok teles mangan kok ora enak. Mbok iki ana celana anyar karo kaos anyar ki lho gawe rene. Urung tak nggo babar pisan yo ndak dienggo. Lah mangke kula nek balik, wis ora usah dibalekke. Ciri sing medhit, jenenge wong. Gelem eman sithik nu wayahe teko ya teko. Wis ora usah tuku kaos. Wis 7 tahun ora usah tuku kaos. Nek wayahe teko ya tetep teko. Celana nek wayahe teko ya teko ngempet 7 tahun ya Allah. Ya wong medhit. Bareng dinggo mangan nyeko ora karo-karuan. Dibungkusno ndas wedhus 2. Bareng dibungkus niku angen-angen. Wong iki penggaweane apa ya? Kok sugih kaya ngene. Pak jenengan kok luman sugih kaya jenengan niku penggaweane napa? Kula tukang sensus, Mas. Duh, sensus nyateti penduduk nggih. Kula niku bagian nyateti penduduk sing medhit-medhit niku. Bagian kecamatan Balen karo Kapas. Wah, wong iki mikir, lho, lah disensus wong medhit gawe apa? Aku wis niteni kawit jaman biyen, Mas. Nek eneng wong lanang medhit, kuwi biasane sing wedok gampang cepet mati. Utawa dheke sing cepet mati. Wong medhit iku umure ndek. Soale pikirane susah kemrungsung. Mulane aku nyateti biasane wong medhit kuwi bojone ayu, dheke mati nom. Mulane tak sering susah kecamatan Balen karo Kapas kok ana wong medhit sing wedok kok ijek urip sing lanang medhit tak rabiake. Dadi wong medhit bingung mergawe, aku sing menikmati kekayaane. Mulane aku seneng sedekah ning ngene wong medhit-medhit. Iki mikir bar iki ra aku dadi sasarane. Iki nek aku mati rak bojoku dirabi wong iki. Bareng muleh ngenakno ndas wedhus karo serengen. Iki lho ndas wedhuse ndang dipangan. Eneng apa to, Mas? Gabah ning gudang ke pirang puluh ton tokno kabeh. Eneng apa to, Mas? Wis to ndang ditokno. Ndang dislepno, ape tak sedakono kabeh. Lho kok luman sampean? Wis to ngene iki sok aku mati kowe dirabi wong Sukawati. Hati-hati. Wong medhit niku soro tenan. Mulane ayo dadi wong sing luman. Iki cerita nyata tapi gak tak sebut jenenge. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah, masyaallah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh jam piro? Ruyatin riwayataken anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ana husune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi? Ta'amul jawati utawi panganane wong kang luman iku dawaun dadi tombo. Wa ta'amul bakhili utawi panganane wong kang medhit iku daun dadi penyakit. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Ta'amul jawati dawaun wa ta'amul bakhili daun. Panganan saka wong sing luman dadi tombo, panganan saka wong sing medhit dadi penyakit. Lho, nggih to? Nggih. Jenengan diparingi wong sing luman ra tau diungkit-ungkit, ra tau dikandak-kandakno wong. Diterima niku ya seger ya penak, rasane ya nikmat nek saka wong sing luman. Tapi ndang sampean tau dikeki karo wong sing medhit, alah umpama iso diutahno dibalekno nek. Ki iso ngono ki sapa jajal? Ngono. Kuwi aja tak keki ora iso mangan cah kuwi ngono. Ngono wae. Cah ki aja tak keki ora iso mangan lara. Kekancan karo wong sing medhit niku lara. Panganane wong medhit iku dadi penyakit. Tapi pangapunten ilmu hikmah ngeten iki namung damel pengangen-angen. Umpama dipraktekno ya praktekno rasah mbok kandakno. Engko sampean duwe tangga medhit. Duwe tangga medhit terus sampean disuguhi mangan. Sepurane lek. Lah ning ngopo Mas? Aku lagi bar ngaji kok lek.
Apa? Mangan panganan wong medhit dadi penyakit. Lah sampean ki medhit tok, lha engko tak pangan tak undat-undat ngono. Wis sepurane lek mangan ngene wong medhit itu dadi penyakit sepurane. Lah kuwi tambah gelakno wong. Mboten angsal nek butuh mangan ya dipangan, nek ora mangan ya dibungkus ngono wae. Ora usah dikandakno. Pun penyakit medhit. Wa qala dawuh sapa ba'dul adibba. Sebagiane pira-pira dokter al-bakhilu ta'i wong bakhil iku laisa ora ana iku lahu keduwe bakhil apa khalilun kanca kekasih. Sebagian para dokter wong sing ahli ngitik-ngitik adab niku dawuh al-bakhilu laisa lahu khalilun. Wong medhit iku ora duwe kanca. Tapi nek wong luman kancane akeh. Cobi jenengan angen-angen sampean ki golek kanca angel apa gampang? Kancane sampean iku akeh apa sithik? Nek ora ana wong gelem kancanan karo sampean, berarti sampean wong medhit. Sampean nek mboten percaya, ayo lunga karo aku. Mulai Mayangkawis sampai Jakarta, mobilan. Setiap kabupaten kula nggawe status mawon. Misal Blora OTW Blora, wes Blora. Sedilu ana wong 10 WA. Pinarak Mas, pinarak Mbah, pinarak Mas. Kang akeh sing minarakno. Oh, iku berarti tandane wong luman. Sampeyan gawe status ning daerah ndi kok gak ning sing gak apa? Gak ning sing ngampirno, ora ning sing nyopo. Ketekan cah ki loro aku. Wes dawat-dawat ra roh ngono ae. Kau teko Bluro, bar teko Bluro teko Rembang, bar teko Rembang kau teko Pati, bar teko Pati kau teko Kudus, bar teko Kudus kau teko Demak, bar teko Demak kau Jepara, sarono kok ono sing ngampirno terus. Kalau nate ceritane Yai Damanhuri. Yai Damanhuri ini ketua PCNU Tuban sak mangke. Mbah kula winginane niku safari dugi Jakarta, perkara ngurusi haji tahun winginane. Masya Allah ya barokah kekancan ya mbak, orang ngelem lumane barokah kekancan, barokah kekancan niku Masya Allah. Mulai Tuban sampai Jakarta ben kabupaten ora bingung penginapan, ora nyewa hotel, ora bingung golek mangan, dinepno diampirno, podo seneng diampiri. Kula batin perkara Pak Yai Damanhuri niku luman, seksine luman kula zaman mondok teng Tanggir niku kelas kali aliyah. Pak Yai Daman niku keng Bakalan. Bakalan niku pertelon Bakalan niku numpak bis, kula nggih numpak bis. Lah piyambake ngertos kula santri Tanggir, kula kawit biyen niku pon santri Tanggir nek nimbali kula Mbah. Loh, wangsul Mbah. Nggih, Pak. Piyambake maju terus mandhap teng Ponco. Lah kula niku mulai Bakalan sampai Jenogoro kok mboten ditarik kalih kondektur. Mboten ditarik kalih kondektur. Kula mara. Pak, lah kula kok mboten ditarik. Empun dibayari. Lah rencang kula niki, kula kalih lari Cirebon. Nggih empun dibayari. Lah sing bayari sinten? Sing mandhap dik wau lho sing ketonan. Ya Allah Pak Daman. Lho, luman. Berarti wong luman ku sak dalan-dalan tepung. Wong medhit ora duwe kanca. Jajal sampean angen-angen duwe kanca apa ora sampean? Kok gak duwe kanca berarti sampean wong medhit. Masya Allah, Masya Allah. Wa qala Dawu Shalih bin Abdul Quddus mim bahri tawil saking bahar tawil. Bahar tawil niku tawilun lahu dunal bukhuril mafailu faulun mafailu faulun mafailu niku bahar tawil. Wa yadharu aibal mar'i finnasi bakhluhu wa yasturuhu anhum jami'an sakhauhu tahuddu bi atwabis sakhai fa innani ara kulla aibin fasakhau ghitauhu wa yadharu lan nglahiraken aibal mar'i ing eleke awak-awakan finnasi ing dalem menungso apa bukhluhu bakhile mar'u wa yastur lan nutupi ing aib anhum saking nas jami'an halis kabehane apa sakhauhu lumane mar'u
Tahutu nutupi sapa sira bi atwabis sakhoi kelawan pira-pira dodot luman. Fa innani mangko stune ingsun iku aro ningali sapa ingsun kula aiban ing kula aibin ing saben-saben cela. Fasakha mangko utawi luman iku gita tutupis aib. Wonten syair. Elek-eleke wong ketok elek niku sebab medite. Wong medit niku sekali duwe celo terkenal celone sebab medit. Tapi saelek-eleke wong nek luman iku lumane iso nutupi celone. Wong kae ngene-ngene tapi luman ngono wis mari keterak luman niku menencep. Wong nek wis luman niku celone ketutupan. Nutupono elek sira nganggo pakaian luman dermawan. Aku wis ningali tenan kabeh celo iso ketutupan nek kita luman. As-sakhiyu qaribun minallah wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wong luman iku parek swarga, parek Allah, adoh saka neraka. Tapi wong bakhil niku parek neraka, adoh saka Allah, adoh saka swarga. Niku wong bakhil. Masya Allah. Umpama kabeh wong luman, mesti ora ana wong kesiya-siya. Umpama ora ana wong luman, mesti wong niku padha lara kabeh perkara mikir awake dhewe. Jajal. Umpama sampean duwe dulur loro. Dadi ngeten Bapak Ibu. Kula jenengan niku nek transaksi niku transaksionale kareh Allah. Jenengan aja pengin dilem wong, aja pengin dilem masyarakat, aja dilem sapa-sapa kecelik. Tapi niatmu ngapiki wong perkara Gusti Allah. Misal sampean duwe dulur loro, dulure sampean ya mung loro tok. Sing siji luman, sing siji medhit. Sing siji luman, sing siji medhit. Ngoten niku kira-kira pangapunten Bapak Ibu. Sing mbok senengi kuwi dulurmu sing luman atau sing medhit? Luman. Luman. Dulure sampean loro tok, siji luman, siji medhit. Sing mbok senengi sing luman atau sing medhit? Iya. Sing luman, berarti sing medhit sampean. Nggih. Lah wong dulure muk loro. Sing mbok senengi kok sing luman, berarti sampean sing medhit. Perkara transaksine sampean niku karo menungso. Nek karo Allah ora roh dulur luman, ora roh dulur medhit, iki dulur. Contoh ngene contone. Iki delongkas rak malem anak padha weweh. Dulurmu telu. Siji sampean, sing siji dulurmu luman, sing siji medhit. Dulurmu sing luman kuwi kena alangan. Bisnise lagi jatuh, usahane rapi rak penak. Terus sambat sampean, "Kang, eneng ngopo le? Bisnisku iki rodok bermasalah. Aku ki rodok kesusahan. Cuma iso ketulungan nek sampean ngekeki aku duit 3 juta, Kang. Mbok utangi ra apa-apa utawa mbok keki ra apa-apa. Aku kek ana duit 3 juta. Koko nek usahaku ki insyaallah iso ketulungan." Terus sampean kei. Adikmu sing luman mbok kei 3 juta. Usahane bertumbuh, tambah sukses. Adikmu ki luman, tahu mbok tulung mbok kei duit 3 juta. Saiki sugih mblegedhek. Kira-kira duit 3 juta ki balik napa mboten? Balik napa mboten? Balik wong dulurmu luman. Balike 3 juta apa 5 juta? 5 juta iso 6 juta wong dulurmu luman. Terus adikmu sing sitoke medhit. Lagi diuji karo Allah, usahane lagi gak apik. Mas, usahaku lagi gak apik, Mas. Aku tulungi, Mas. Kayak ono duit 3 juta. Wis to tak utang, Mas, nek ora oleh mbok kek utang supaya ketulungan. Sampean kek duit 3 juta, terus sing medhit ki tambah berkembang, usahane maju pesat. Kira-kira duit 3 juta ki balik napa mboten? Mboten. Balik napa mboten? Mboten. Balik.
Masih dulurmu medhit lah balik duitmu, tapi sing balekno dudu dulurmu, wong dulurmu medhit. Sing balekno sapa? Gusti Allah. Gusti Allah nek balekno ora ngarah 5 juta, ora ngarah 6 juta, iso 30 juta wong sing balekno Allah. Mulane wong apik niku ora roh dulur luman, ora roh dulur medhit, tujuane Allah. Masuk dulur luman ya dibalekno, masuk dulur medhit ya sing balekno Gusti Allah. Mulane ulama-ulama zaman biyen niku seneng nek duwe tangga medhit, seneng ngekaki perkara apa sing balekno Allah. Duwe dulur medhit seneng, ora tau gelo karo dulur medhit. Alhamdulillah dulurku medhit dikakeki dulur medhit niku. Perkara roh nek sing balekno Gusti Allah. Wis kok ndang goleki dulurmu sing medhit-medhit nang goleki kakeki. Tangga-tangga sing medhit kakeki, engko sing balekno sapa? Allah. Masya Allah. Berarti penak ya dadi wong apik ya. Wong apik ra roh wong luman ya ora roh wong medhit. Kita berbuat baik kepada siapapun. Bah kowe luman, bah kowe medhit, transaksi kita niku kalih Gusti Allah. Al-Fatihah.